Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng njenengan murid-murid. Piye kabare? Mugi kita sedaya kahanane lan kesarasane pada suaras pikantuk kawin jenengan lan karajan saking Allah Subhanahu wa taala. Pak Guru, amin besar, tetap semangat ngang sukaro lan muri-muri budaya. Ing pasinaon keloro iki murid-murid bakalan sinauni pitutur utawa piulang ing geguritan. Pitutur ing geguritan iku apa? Pitutur utawa pesen amanat. Ing karya sastra tuladane geguritan, tembang, cerita, dongeng, bahkan film, kuwi mesti ana sing diarani unsur intrinsik. Apa itu? Apa kuwi unsur intrinsik? Unsur intrinsik adalah unsur-unsur yang terkandung di dalam sebuah karya sastra. Salah sijine yaiku amanat, yaiku pesan sing disampaikake marang sing maca utawa sing mirsani utawa sing menikmati. Nah, ning kon geguritan uga ana pitutur utawa piwulang becik sing bakal disampaikake anggit marang pamaos. Ing pasinaon sadurunge cah-cah wis padha sinau babagan pengertiane geguritan. Supaya nek ora lali, Pak Guru ngelingake geguritan iku puisi Jawa modern sing ora kaiket marang paugeran utawa aturan-aturan tertentu. Mula uga bisa diarani puisi bebas. Nah, ing pasinaon sadurunge Pak Guru maringi tulodo wujuding bukti dening Dwi Ratna. Lakuning budi ora mung lati, najan lati iku marsudi, najan suku terus lumaku, najan asto tansah makaryo, kabeh mau kudu nanggo ati, bekti marang kang kuwasa, bekti marang wong tuwa, bekti marang guru, bekti marang ibu pertiwi, kang punika wujuding budi. Budi iku ora mung lati, sopan anggonmu tumindak, jujur anggonmu ngucap, taat anggonmu ngibadah, sregep anggonmu sinau, kang punika wujuding budi. Nah, saka tuladaning geguritan sing wis dipaos Pak Guru mau, mesti uga ana piwulang utawa pitutur. Nah, supaya ning ngerteni piwulang utawa pitutur ing sajroning geguritan, kudu ngerteni teges-teges tembung-tembung kang ana ing geguritan. Kaya ing pasinaon sadurunge. Nah, bocah-bocah ing pasinaon sadurunge wis negesi utawa ngartekake tembung-tembung kang dinggo diksi ya ing jero geguritan, yaiku budi, lati, marsudi, suku lan ibu pertiwi. Nah, saiki dibahas ya. Budi iku kurang luwih tegese tindak tanduk, perilaku, nalar, akal utawa pikiran, bisa juga tingkah laku, perbuatan. Terus nomor kalih lati, yaiku ilat, tutuk utawa lambe, tegese pocapan utawa ucapan sing di ucapake ing sajroning
geguritan. Nomor 3 marsudi, yaiku ngupaya utawa usaha. Usaha utawa ngupaya sing diucapake lewat lati keng geguritan kuwi mau. Terus nomor 2 yaiku suku. Suku iku sikil utawa kaki, perangan awak kanggo mlaku. Lan pungkasan ibu pertiwi yaiku tanah kelahiran uga bangsa utawa nagara. Nah, kuwi mau beberapa tembung-tembung kang ana geguritan lan tegese. Nah, mula gandeng wis ngerti tegese beberapa tembung-tembung kang ana geguritan. Saiki tugasmu golek ana pitutur ing sajrone geguritan kanthi irah-irahan wujuding budi. Yaiku wangsulana pitakon-pitakon kang ana bukumu ing kaca 9 rum 1 nomor 1 3 4 lan 5. Lho lah nomor lorone. Nah, nomor lorone wis kanggo tugas ing pasinaon sadurunge. Nah, selamat mengerjakan. Tetap semangat anggone ngangsu kawruh. Kurang luwe Pak Guru nyuwun ngapura. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.